Wow, betelo, klopo. Oh. Terus niki napa Ikan laut lah. Pindang, pindang, Pak. Lah pindang lah ya ikan laut. Ikan laut, tapi kan biasanya ikan laut kan segar. Nggih. Pun Bismillahirrahmanirrahim. Nakno aku gak kecewa. Untungnya ki mang aku tuku bothok. Bothoke lumayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Terus tak dongakake uga posone iso tutuk lan berkah. Ki kaping pindho aku nang nggone Jalan Jaksa Agung Suprapto, pusat pasar takjil neng kota Kediri dulur-dulur. Swasana tetep rame, kingko mesti saya ngidul uga saya rame. Yen ditonton lalu lintase macet, ya cuman apa mergo saking ramene dadi terkesan ruwet lur. Bakule akeh sih tetep semangat ketoke sanajan poso wis kari piro 5 dina apa 6 dina ya. Ki terus dulur-dulur iso nonton bakule jejer-jejer rapet banget supaya panggonane kuwi cukup mergo bakule akeh. Saiki aku golek panganan untuk generasi oldies lur. Ya sembuh bothok apa. Lah iki 90% makanan kekinian lur, mulai dimsum terus apa kuwi pokoknya sing anyar-anyar lah. Terus didominasi uga karo es-es kekinian. Dadi yo aku berharap paling enggak ono bothok apa sayur lodeh apa liyane lur. Ayo saiki sanajan mlakune mrambat yo kudu sabar. Dadi Kediri yo gak enek bedane karo tahun kepungkur lur. Tetep rame. Makanya yen ono sambatan saka dulur-dulur neng wilayah lain kok poso Ramadan ki sepi, kadang-kadang aku heran ngono lho. Kediri ki UMR ora dhuwur lur. Tapi penduduke lek karo makanan beh jan. Dadi Kediri ki surgane wong bakul, surgane wong seneng mangan. Kediri ki sak Jawa Timur UMR tengah-tengah lur, ora dhuwur banget. Ya amarga kira-kira apa rega panganan murah. Sini napa Mas? Wonten ikan tuna. Nggih. Cumi. Oh, sing cumi mawon. Tunggal. Iki lur, nasi uduk lauk cumi 10.000, 10.000 lur. Ketoke delok bungkusane gedhe iki wareg, aku mesti waregen kuwi. Dadi lawuhe ana 3 rasa, cumi, tuna karo ayam lur. Aku wis tau ngrasakne pirang tahun kepungkur ya pancen enak tenan lur. Lur nggih. Lanjut saiki golek bothok lur, aku pengen bothok ki aku seneng banget lur. Apa meneh bothok Kediri rasane mesti pedes. Oke, mlaku rada kalem-kalem lur, gak apa-apa ya. Iyo nyelot ngidul, nyelot rame, saya ngidul, saya nyedaki Taman Sekartaji, saya rame. Tak delok wong-wong wis padha mbontot. Iki mang rada telat lur. Iki wis jam 5 punjul seprapat. Dilungkas wis magrib. Aku ngene iki no kuwatir lek gambare videone apa jenenge burek lho lek wis sore kaya ngene iki. Ayo kabeh bakulan modern kekinian lur. Beh tak delok wong-wong berwajah cerah sanajan tanggal tuwek. Kota Kediri dalam menyambut Ramadan. Enek bothok lur. Bothok napa mawon niku? Jamur niki lentoro kemangi tempe, nek niki daun singkong. Oh, godhong telo. Oh nggih, Dicampur napa niku? godhong telo mawon. Oh, ae klopo. Kalih klopo
Jawa, Bentelok, Lopo. Nggih. Oh, Lah terus niki napa ikan laut lah. pindang. Oh. Kan pindang, Pak. Lah pindang lah ya ikan Nggih, laut. ikan laut, tapi kan biasanya ikan laut kan segar. Nggih. Pun anu mawon napa? Niki lamtoro tunggal. Antara tunggal. Niki napa, Bu? Itu jamur. Jamur. Nggih. Jamur Wis. setunggal. Setunggal niku setunggal. Nggih. Pun mawon. 7.500. Nggih. Yang lo lur bothokmu 2.500 2.500. Matur nuwun Bu, nggih. Wis saiki awake dhewe mulih. Sementara keramaian isih tetep ono. Iki wis rada sepi lho dengan mergo wis mendekati maghrib. Rame-rame niki jam 4, setengah 5, maksimal jam 5. Iki padahal wis mendekati maghrib lur. Iki bunderan Taman Sekartaji. Kene iki ya ruwet lho lur. Awake dhewe masuk Jalan Veteran arah Kelurahan Sukurame, terus ya notok duk ngulon ngono arah kawasan wisata Selo Mangkleng Klothok. Lalu lintasnya masyarakat Kediri lur, padahal wis meh maghrib lho. Biasanya menjelang maghrib kan malah sepi. Lah kene iki rame mergo pengen mangan nang ngendi ngono lho lur, pengen buka nang ngendi. Iki video tetep tak jalake mergo aku arep mampir nang nggone Sukurame lur, ana warung langganan sego tumpang pecel. Iki ngarep ki perapatan Penanggungan lur, kene iki ya rame dina-dina. Jalan iki yen kiri jalan kuwi sekolah-sekolah mulai SMA 1 koetan mau, terus SMA Katolik Agustinus, sono SMK 2, SMA 2, terus SMK 1, terus uga ono beberapa SMP. Cedak lur, warung langgananku kuwi kulone Alfamidi. Alfamidi ini kanan jalan. Oleh buka yo ngopi nang kono, tetep buka ning kono nang omah mergo wis kadung tuku. Lagi rawamen neh ngarepe Balai Pertanahan. Wis bakul ngiwonengen kene iki. Maghrib kurang titik lur, gak sampai 10 menit, kurang 5 menit maghribe. Lagi lur Alfamidi. Lah kulon titik 50 meter. Waduh tutup lur. Ya wis mulai wae. Lagi lur mau tuku nasi uduk bakar lawe cumi kok kaya apa, tapi sing penting rasane lur, karo bothok. Bismillahirrahmanirrahim. Bothok jamur lur iki pedes. Lah saiki nasi uduke dibuka lur. Bayu lomboke cumine pating semlawir tapi aromane enak lur. Lho tenan senajan cumine titik tapi yen rasane enak no aku gak kecewa. Untunge ki mang aku tuku bothok, bothoke lumayan. Ki bothok godhong telo lur. Lho, enak lur ternyata. Sing penting iki bumbune bothok barange. Ki saiki dicampur sego lur. Jos. Oke lur, sawetara tak akhiri sakmene dhisik lur. Wassalam.